Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, lah kasing bahasa bisa jawab salam orang. Wih, jawab salam. Wong jawab salam insyaallah mugi-mugi diparingi sugih. Allah kira sugih bae amine kenceng. Mbok. Mbok. Jawab salam si kenceng. Insyaallah mugi-mugi diparingi waras, sehat wal afiah, panjang umur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi kawiyu sultanuh, alwadhihi burhanuh, almafsudi fil wujudi karamuhu wa ihsanuh. تعالى مجدها وعد مشان وخلق الخلق لحكمة وطوى عليها علمة وبسط له من فائد المنة ما جرت به في أكداره الكسمة أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد على سيدنا محمد Salawat ala Sayyidina Muhammadin. Kurungu alih-alih alih. Wa ala alihi wa ashabih wa azwajih wa duriyatih wa ahli baytihi ajma'in. Allahumma ya da'imal fadli ala al-bariyah. Amin. Ya basita yadaini bil'atiyah, ya sahib al-mawahib al-saniyah, salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin khairil warasajiyah. Waghfir lana ya dal ula fi hadhihi as-sa'ah amma ba'du. Amin ya Allah ya Rabbal. Pokoke ngerti beli ngerti sing penting. Amin. Amma ba'du, kang kula hormati para alim ulama, para kiai, para asatid wal asatidah. Wabil khusus kang kula hormati segenap tokoh masyarakat, Bapak Kuwu utawi yang mewakilinya, serta kang kula hormati segenap pengurus Masjid Jami' Nurul Huda Desa Suka Selamat. Wah, arane Suka Selamat. Insyaallah mugi-mugi wong Desa Suka Selamat diparingi selamat terus. Amin ya Allah ya Rabbal. Kang kula hormati segenap panitia peringatan Isra wal Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, serta kang kula hormati para hadirin wal hadirat, bapak ibu kang alhamdulillah di kesempatan siang kang berbahagia niki kula sampean saged hadir dalam rangka pengajian. Insyaallah mugi-mugi kang hadir pada kesempatan siang niki diparingi Gusti Allah rahmah lan barokah. Amin. Mugi-mugi pada bisa mangkat meng Mekah, bisa tawaf teng Ka'bah, bisa sa'i baina Safa wal Marwah, bisa ziarah teng kota Madinah, wangsul saking Madinah insyaallah rezekine nambah. Bisa nganggo tuku sawah, bisa nganggo gawe umah, bisa nganggo tuku mobil mewah. Lamun ana luih Pak, insyaallah bisa nganggo nikah. Amin. Kawin maning pengen beli Pak. Bapak-bapak, mesti ditakoni bapak sih jawab sampean. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah siang niki Pak Bu kula sampean saged rawuh, saged hadir, saged silaturahim dalam rangka peringatan hari besar Islam Isra wal Mi'raj. Rajaban. Hui. Hui. Rajaban. Wis lewat. Wis uru lewat masih Rajaban. Iya. Lamun wis ndeleng wulan iki sulan apa ge? Roah apa Syaban? Syaban, roah. Syaban. Eh, wulan apa ki? Syaban. Enak ning kuping gugur ngue ku. Wulan apa? Roah. Ora enak. Alhamdulillah ibu bapak kula sampean sampun saged kepanggih sareng bulan Sya. Bulan Sya. Syaban. Ari ulan Syaban ulane sinten, Bu?
Assalamualaikum. Ana wong e meneng wae. Ulan Syaban ulane sinten, Pak? Ulan Syaban ku ulane embuh beli weruh. Ulan Syaban niku ulane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi anna Rajab syahrullah wa Syaban syahri wa Ramadan syahri ummati. Ulan Rajab iku ulane Gusti Allah, ulan Syaban ulane Kanjeng Nabi, ulan Ramadan ulane ummate Kanjeng Nabi. Ya Pak. Pada mikiri apa sih? Ya Allah, kedelenge raine iki kaya pucet-pucet ngabe. Bu mikiri apa? Utang. Insyaallah Pak, balik sing kene utange lunas kabeh. Makane sampean aja salah, duwe utang iku aja akeh-akeh, salah dhewek sing utange akeh-akeh. Senin utang, Selasa utang, Rebo utang, Kamis utang, Jumat utang, Sabtu utang, Minggu ketemu Senin utang, utang maneh. Sedina-dina utang terus, masyaallah. Pengen boten utange lunas? Pengen boten utange lunas? Bener pengen. Bener, disauri. Lah iya dua utang ku disauri, aja dipikiri. Wong jaman sekin dipikiri Pak, dipikiri terus. Ya akhirnya utangnya orang lunas-lunas. Ya Bu ya, ya Bu ya. Jaluk karo Gusti Allah. Kulo sampeyan ki Masya Allah, alhamdulillah Pak Ibu dadi wong kang iman karo Gusti Allah. Amin ya Allah ya Rabbal. Kulo sampeyan kabeh dadi wong Islam alhamdulillah. Mugi-mugi kulo sampeyan kabeh diparingi Gusti Allah iman kang kuat. Amin. Iman kang kapah, kang keseluruhan, kang mantep alhamdulillah. Mugi-mugi insyaallah pada husnul khatimah. Husnul khatimah. Makanya ibu bapak dalam peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad punten Pak Bu, iki Masjid Jami' Nurul Huda, Masya Allah bagus masjidnya. Amin. Amin. Mungkula pengen takon isinya kebak beli. Bakat teka waktu duhur kebak beli isinya. Bener kebak. Asar bener kebak. Wah berarti bener. Kula mau takon ning panitia. Panitia, iki Masjid Jami' Nurul Huda bakal teka waktune sembahyang pripun? Waduh, alhamdulillah Kang Ayib. Iki masjid bakal wis tekane waktu salat. Masya Allah, jemaah tekan jaba-jaba. Masya Allah, alhamdulillah. Jemaah tekan jaba-jaba. Ning jaba kabeh ning jerone langka. Kula sampeyan ibu bapak punten, kadang-kadang kita dikalah karo bedog. Ur bedog. Kah ning pojok kah bedog kah. Bedog iku luar biasa, Pak. Coba tinggal teka duhur wis teka ning masjid. Bedog. Asar teka wis ana ning masjid. Maghrib isya teka wis ana ning masjid. Tekan subuh menusa durung teka bedog wis. Berarti sing mancing surga. Syirah. Surga mancing bedog. La haula wala quwata illa billahil aliyyil. Kulo sampeyan kabeh umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hamba-hamba ni Gusti Allah, diparingi Gusti Allah tempat ibadah namine masjid. Jare Kanjeng Nabi, masjid iki Baitullah, masjid iki Baitullah. Baitullah ku umai Gusti Allah. Sinten-sinten mawon kang saged makmurakan masjid, berarti uripe bakal dimakmurakan Gusti Allah. Amin sih gampang, makmurakan bedingin. Ya Bu ya. Pak. Pak. Bu. Urip-uripen di masjid iki. Jare Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallu ala Nabi Muhammad. Sapa manusa kang saged makmurakan masjid, saged ibadah karo Gusti Allah, salat limang waktu istiqam. Istiqam. Qomah insyaallah la yusibuhu fakrun fid dunya. Urip ning dunyane beli bakal fakir. Buru fakir. Melarat. Buru melarat.
Pakir. Bu, Pak, iya bener kiai. Kenapa ku lagi urip ning alam dunia pijat sumpek terus. Urip ning alam dunia pijat susah terus. Urip ning alam dunia pijat utang terus. Urip ning alam dunia niki masya Allah. Kadang-kadang pengen sugi, orang bisa sugi. Ya bu ya, ya bu ya, ya ta ya. Karena jujur Pak Bu, kita kiwis aduh karo Gusti. Bener tak bener? Bener tak bener? Kita ngeriki punten anak bapak-bapak, Pak. Uang ini insya Allah sing ake tani ya, bapak-bapak ini tani. Bener tak bener Pak? Tani, macul ning sawah. Hei, macul ning sawah, tani, tani. Ya. Bakat teka waktunya sholat, insya Allah Masjid Jami Nurul Huda pasti ana sing azan. Bener tak bener Bu? Azan kumandang. Tong nong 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 waktu sholat teka adzan kumandang Allahu akbar Allahu akbar. Krungu beli anak suara adzan Pak. Mandek beli maculek. Jujur, jujur. Ayo, ayo, ayo. Boro-boro mandek ongko-ongko. Padahal si ngundang siapa kono Gusti. Si ngundang siapa kono Ibu Gusti. Allah ngundang. Kita nih pada ora iya, ora ambo. Benar. Rabine tekak mengsawah, Kang, gawa rantang, mandek beli Pak. Heran, rabine gawa rantang mandek. Gusti Allah ngundang ora iya, ora embu. Wong ngendi kunu si mengkonan ku? Wong ngendi? Wong kanak-kanak anak-anak, wong kene. Wong suka selamat. Ayo jujur iya ta iya? Iya apa iya? Masya Allah, ibu bapak kang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nggih, Pak, Bu. Kula umroh sering, pernah mereka ya. Meng Saudi Arabia haji pernah. Bu. Tinggal punten ning kene ana sing wis haji. Ana ya. Pernah umroh ana ya. Ki rengokaken ning kana iku ning Masjidil Haram utawi Masjid Nabawi. Iku kan sebelah-sebelahnya kan hotel pirang-pirang. Ya Bu ya. Oke hotel-hotel, ning sore hotel ku toko-toko pirang-pirang. Masya Allah, ning kana iku ana Pak toko emas, ibu buruk emas. Toko emas, emas, emas. Buruk emas ya, sing kuning gak? Emas, kuning-kuning. Pokoknya Dika bakal ketemu kuning-kuning, emas. Iya Bu ya, Bu! Kula ninggal wong Arab Saudi, Masya Allah dagang emas. Ikut tokone Pak, masya Allah emas digantung-gantung akan ning tembok. Bener tak bener? Sok wong suka selamat bakat dagang emas. Teralise ana ping papat mah. Bener tak bener? Papat, cici loro telu papat. Masya Allah supaya aja dicolong. Tapi ning kana, wah digantung-gantung akan ning tembok. Emas loh Bu. Bener tak bener? Tapi coba Pak Bu, ketika teka waktunya sholat, masya Allah, wong kanaku hebat. Allahu akbar, Allahu akbar. Kredek, wongnya mangkat kabeh ning masjid. Bener tak bener? Bener tak bener? Dagang emas. Ana sing tokone dibuka Pak, tetep dibuka. Menusane pada mendi, menusane pada mangkat ning masjid, toko tetep dibuka. Dakate dagangane sing didagang emas, beli watir dicolong lillahi taala. Mangkane wong kana uripe pada makmur, sobor ma. Bener ta bener? Wong kana enak Pak, wong lanang siji masya Allah rabine papat. Wong suka selamat lakine siji rabine pinten Pak? Papat bener. Apa iya? Aja bobat e.
Lah iya, wong kana masya Allah super makmur. Kenapa Gusti Allah maringi super makmur? Sebab ketika diundang nih Gusti Allah, alhamdulillah pada teka. Iya ta ya? Sampai tekan wong atul emas pe ditinggal emas, masya Allah hebat ta boten ku wong kana. Wong suka selamat. Masya Allah, atul cimol. Cimol. Cilok. Baru cilok cimol. Teka sembahyang masih ditongkrongi. Mang, bayang. Oh, dia sembahyang lah cimole priben. Iya apa iya? Iya apa iya? Sampian dagangan ku warung-warung sini ngarep pirang-pirang bakat teka waktune salat coba masya Allah ning Arab Saudi Pak masya Allah kula mlebet waktune salat dugi Allahu akbar Allahu akbar apa jare wong Arab roh salah dikongkon metu waktune sembahyang metu mana arep tuku diblolihi kita narep sembahyang roh metu wong kene mengkonon beli ada apa iya wong kene sih oh alhamdulillah dagangan laris Gusti Allah ngundang kok wong lagi laris jeh bener tak bener makanya wong jaman sekin punten Pak Bo dagangan kadang-kadang dagangannya orang barokah kenapa beli barokah ku asal muasale apa beli nurut karo Gusti dagangan Peter modal maning batinnya langka ayo iya tanya nandur sawah nandur pari ning sawah masya Allah batur-batur panennya bagus kenapa kita beli bagus ya yang salah dewe diparingi panen mustine syukur syukuran pripun carane wong syukur karo Gusti Allah jare Gusti Allah waskuru ni'matallah in kuntum iyyahu ta'budun lamun sampean pengen syukur karo isun jare Gusti Allah ayo sembah isun ibadah karo isun jare Gusti ayo ibadah karo kita makanya ibu bapak punten bokat engkau ting bating sawah sampean panen tokaken sedekahe ku metu jakate metu supaya sawahe barok lakin kadang-kadang sawah-sawah reyang bener laman untung ya untungnya nganggo reyang sedekah yang kok dingin kok ana beli ning kene wong suki medit hah ana beli ning kene wong suki medit akeh anak mangkat beli wonge kudunge apa warnane kudunge ijo ndi ijo la haula wala quwata illa masyaallah suki diparingi suki medit innalillahi wa inna ilaihi klikane Pak Ibu ning alam dunya ki ana bae wong sugih diparingi sugih medhit ku ana termasuk ning suka selamat ya. Ya. Masya Allah wong medhit ku kadang-kadang maaf ibu bapak kang dirahmati ya Allah tekan dosane dijaluk kebloli. Iya bener. Dosane dijaluk bloli Pak. Saking medite kuno inna lillahi wa inna ilaihi rajiun tapi insyaallah kun si pengen ya Bu Pak ya kun si pengen sekin maya alhamdulillah masih lah iya ibu bapak kang dirahmati Allah kunci kesuksesan di dalam hidup teng alam dunia sukses pengen makmur pengen bahagia kula pesen ning sampean tulung ajak lalen karo Gusti ibadah karo Gusti Allah ya Bu ya wayahe luruh dunia ayo kita luruh duni sing dagang sing mangini mangkat sawah mangkat ya Bu ya ya Pak ya tapi bakal lagi wayahe luruh akhirat ayo ibadah Gusti Allah ngundang ayo kita nesor salat حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين
Apa jare Gusti Allah Pak Bu? Eh, jagan salat kang limang waktu, dhuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Jagan ki salat limang waktu ki. Hati-hati Pak Bu, sinten mawon kang ninggalakan salat walaupun satu waktu. Apa jare Kanjeng Nabi Muhammad? Man taraka salata muta'ammidan faqad kafara jiharan. Siapa orang yang meninggalkan salat muta'ammidan, sengaja, awak sehat lamun sembahyang enggak bisa ya, tapi deweke beli gelem sembah, ngerti siapa uang kang ninggalna salat dosane gede, ngerti paham agamane Islam, ngaku demen karo Gusti Allah, ngaku demen karo Kanjeng Nabi, tapi ketika salat teka beli gelem sal, maka apa jare Kanjeng Nabi Muhammad? Faqad kafara jiharan, maka sungguh dia telah kafir secara terang-terangan. Inna lillahi wa inna ilaihi. Makanya kita Pak Bu punten bakal sudah diwong Islam mesti sembahyang. Hei, bayang ya Allah. Hei. Bu, bayang. Jare Kanjeng Nabi, sembahyang sedurunge sampeyan ku disembahyangi. Pak, imam ku ning arep, Pak. Bener ta bener? Ning gurine imam apa, Pak? Arane makmum. Ana beli sini ngarepe imam, Pak. Ana. Imam kan ning arep, makmum ning gure. Ana beli wong sing bakal sembahyang ning adepane imam. Langka. Ana siapa? Jenajah. Ayo bener ta bener? Pokoke siapa sing wani sembahyang ning ngadepane imam pasti mati. Lah iya, wong mati kan mengkono ning ngadepane imam kan. Bener ta bener? Bener ta bener? Pak Ibu, bakal sampean wis kayang konon arep ngomong apa coba? Ayo. Arep ngomong apa? Lah iya, makane sing namine ibadah salat niki Ibu Bapak, ibadah kang paling utam, kang paling istimewa. Mewah. Besok ning dina kiamat Pak Ibu, teng yaumil akhir, amaliah kang pertama dihisab Allah, dihitung Allah, iku amaliah ibadah salat kulo sampian. Awwalu ma yuhasabul abdu yaumal qiyamah salatuh. Kalau salat kita bagus, salat kita baik, maka amaliah yang lainnya pun akan diterima oleh Allah. Pak Bu, maaf, sampian dadi wong kang ahli sedekah. Amin. Sedekah sering, puasa sunnah sering, ya, nyantuni anak yatim sering, nyantuni fakir miskin sering, nyantuni randa sering. Awas Pak, sampean bakal nyantuni randa-randa sing wis tua, sing mlakune wis medeng-medeng enggak. Aja randa nom. Nyantuni randa-randa nom. Wah, ya repot, berarti ada udang di balik janda. Ada udang di balik janda. Kita nggih. Ayo santuni anak yatim, santuni fuqara wal masakin, santuni sing namine janda, janda tua. Kita nggih. Tapi lamun sampean salate boten diterima ning Gusti Allah, amaliah yang lainnya pun tidak akan diterima oleh Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi. Makanya Pak punten kita ki wong masya Allah, wong lanang iku masya Allah, langka perene Pak sembahyang, langka perene. Wong wadon mah enak ana perene seminggu. Iya tanya, Bu Kaji, dika beli sembahyang, cek kita lagi M.
Kita lagi tekaulan. Iya Bu ya. Lah wong lanang pribe coba Pak, ki dinapa ge? Ki dinapa Pak? Dina Minggu lah meninggalin kalender, iku abang kalendere. Apa pereta sembahyang beli? Bagian kalendere abang sembahyang tetep nggih-nggih Pak. Bu, iya ta iya. Makanya ayo jare kanjeng Nabi, salatlah engkau sebelum kalian disolati. Ya Bu. Sebab besok suatu saat kulo sampean kabeh bakal mat. Kullu nafsin dha'iqatul maut summa ilaina turja'un. Setiap jiwa kang urip bakal mat. Mat. Bakal wis mati mendikono. Mendikono. Kuburan. Kuburan. Anapa kuburan? Balik manggusti. Inna lillahi wa inna ilaihi. Asale kulo sampian saking Gusti Allah wangsule manggusti mati kabeh Pak. Ki kulo sampean ki nunggu giliran gini. Sok boker sampean dingin kula karya beli papa. Nabi, buru Nabi Bu. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Nabi Muhammad. Bu Pak, Kanjeng Nabi waktu wafat umur pinten? Nabi waktu ninggal umur pinten? 60 swidak telu 63. Goyo boy ngomong bahasa Indonesia kok suka selamat. Swidak telu ya. Benar tak benar? Kanjeng Nabi wafat umur swidak telu. Bokat ning kene ning desa suka selamat ana wong umure swidak loro luwih 11 ulan. Wis siap-siap. Sulan maning. Ana beli ning kene sing umure swidak loro luwih 11 ulan. Wis mangan sing enak bae, sing enak mangane. Ajane pantangan, duren pangan, daging pangan, kados sulan maning. Ya, umur mah beli weruh ya Pak Bu ya. Ngita nggih. Sing penting Kanjeng Nabi, maksud saya sekelas Nabi wafat. Benar tak benar Pak? Padahal pangkatnya adalah seorang Nabi dan Rasul. Mati apa maning bangsa kita-kitaan pasukan bodrek. Jujur Bu, kita ki pasukan bodrek ini. Weruh pasukan bodrek. Bakal lagi bener ya mangkenen ki kudungan pada ngaji kabe lagi bener kini. Amin amin. Sok delat maning balik si ngaji wis pada kayak Tarsan kabe. Iya Pak iya, iya Pak iya. Ayo masya Allah. Maklum arane ke pasukan bodrek. Dina minggu kini alhamdulillah ana pengajian hadir. Amin. Kok sukiki tanggane hajatan ana organ mangkat. Ya maklum arane ge pasukan bodrek kok bener kok beli. Kok sembayang kok beli. Iya ta iya. Ana kudu wong mengkono ning kene ku. Akeh. Sungil temen sih suka selamat. La haula wala quwata illa sekelas Nabi wafat mati apa maning bangsa kita-kita. Presiden gak mati beli presidennya. Presiden Jokowi gak mati kan mati. La ilaha illallah. Menteri-menteri mati beli menteri. Menteri mati. Gubernur gubernur mati. Wali kota wali kota wali murid. Wali murid pisan, wali kota be mati. Ya ta iya. Bupati mati, camat. Camat mati, kuwu. Kuwu. Ya ana beli kuwe. Beli teka kuwune. Untung beli teka kuwune. Sampeyan sembarangan be kuwune masih urip ngomong mati. Ya arane kuwu ge tetep mat, mati. RT RT. Ya, RT maning. Masya Allah. Kiai. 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 Mati. Kualat sampean. Kabeh mati Masya Allah. Lebih-lebih mati beli lebih. Ini anak lebih ini, lebih ini, lebih ini.
Ini lebih lagi. Masya Allah, kita pengen ngupeni waduh ini lebih. Bek, orang kena bek. Orang kena ibu puntennya. Pak lebihku Masya Allah. Ning desa suka selamat. Laman ana wong mati sing ngadu sih. Bener tak bener. Sing ngadu sih pak lebih, iya kan? Pas giliran dheweke mati. Iku mong diadu sih dikah. Loh haula wala quwata illa billah. Pala ben tak adu sih ya. Aja kita pengen adu dhewek. Wong kita biasa ngadu sih wong mati di la haula wala quwata illa billah. Makane awas pala ben aja sombong. Ya be ya. Be. Besok mati lah men diadu sih wis nurut menang be menang. Masyaallah. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap jiwa kang urip bakal mati. Makanya mumpung Gusti Allah masih maringi urip, masih mumpungi sehat wal afiat, ayo pada ibadah karo Gusti. Ya Buya. Ya Buya. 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 Payah. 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 Lah iya. Kapan maning kita harapan ibadah karo Gusti Allah? Bener tak bener? Sebab setiap amalia kulo sampian besok ning akhirat bakal dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu. Ari ngomong dosa ma ibu bapak punten pirang-pirang dosa kulo sampian bener apa bener? Bener apa bener? Ibu bapak jawabkan jujur sampian pada gadah dosa boten karena Gusti Allah. Ake masih ana apa wis ilang? Masih ana, kenang apa dirawati baikku? La haula wala quwata illa billah. Ngerawati duit anak untunge, ngerawati emas anak untunge. Dosa dirawati, kanggo apa? Yuk bareng-bareng istighfar yuk. Siapa tahu Gusti Allah Maha Pangapura, mudah-mudahan Allah mengapura segala dosa kulo sampean. Gelem boten diajak istighfar? Ya, Pak. Istighfar yuk. Ya, Pak ya. Istighfar ya. Bu. Yuk. Mendi. Ya, yuk. Istighfar. Siapa tahu insyaallah bil barakah istighfar Allah Subhanahu wa taala mengapura segala dosa kulo sampean. Alhamdulillah. أستغفر الله رب المرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله من الخطايا ربي جدني علما نافعا ووافكني عملا صالحا أستغفر الله Alhamdulillah. Mugi-mugi dosane sampean pada di Bangapura. Amin. Amin. Dosane wis ilang. Engko gampang gawe dosa. Lah. Gawe dosa maning. Ya sarane ke menu saya. Kulo sampean kabeh iki sanes malaikate Gusti Allah. Yang namanya malaikat itu satu terbuat dari nur. Malaikat Allah itu tidak pernah diberikan hawa nafsu oleh Allah. Makane para malaikate Gusti Allah nurut nur. Nurut beda karo kulo sampean menusa. Ari menusa ku ana sing nurut, ana sing karepe dhewek. Ana beli menusa kan karepe dhewek. Ana beli menusa kan karepe dhewek. Ana bener mangkat wonge. Mangkat beli wonge, mangkat kudung apa? Ijo maning. Aduh, makane sampean bakal ngajak dengan kudung ijo. Kok sekikene pengajian abang kudunge? Masya Allah ibu bapak, ya kulo sampai niki dosane pirang-pirang, betul betul.
saban dina pijet dosa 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 dosa. Bu Pak maaf, lamun kulo sampean dosane pirang-pirang, kok besok ning akhirat kira-kira bisa botennya manjing swargane Gusti Allah ya? Hah? Hei. Dosane pirang-pirang. Kulamun kulo sampean kok waktune kontrak ning dunia entok, terus kita besok ning akhirat kira-kira saged boten lebet swargane Gusti Allah? Saged. Dosane akeh ku saged. Sing ngendi manjinge? Eh, sing ngendi? Di lawang gori. La ilaha illallah, dipikirin surga kaya ume dewek. Eh, emangnya surga ana lawang gori ini apa? Masya Allah, insya Allah ibu bapak, walaupun kita dosanya banyak, selagi kulo sampean saged istighfar, saged juk pangapura karo Gusti Allah, mudah-mudahan pada manjing surga kabeh. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Makanya kulo sampean ngarep-ngarep apa? Pertama, ngarep-ngarep syafaate Kanjeng Nabi. Makanya ibu bapak punten, lamun sampean pengen angsal syafaate Kanjeng Nabi Muhammad, tulung sing akeh pada maca selawat. Ya Bu ya. Bu. Hui. Maca apa, Cek? Selawat. Sing akeh ya. Selawat, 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 selawat. Maca selawat ya dudu mengkono dudu ya. Maca selawat. Selawat apa yang ibu bapak mau? Silakan baca ya. Ya, hei, baca solawat. Allahumma salli salatan kamilatan taman ala sayyidina tanhalu bihin uqadun watan watukadha bihin hawaijun وحسن ويس بوجه الكريم وعلى آله وصحبه ونفسين بعددي Alhamdulillah, pada bisa kabeh ya. Selawat apa kuarane ku? Selawat apa? Selawat naria, baca ping patang ewo, patang atos, patang polo papat. Astagfirullahaladzim. Kira-kira sanggup tak boten? Sanggup tak boten ping patang ewo, patang atos, patang polo papat? Lamun sampean saged maca selawat naria, ping patang ewo, patang atos, patang polo papat. Insya Allah rezekine kaya banyu ngalir terus orang tok entok pengen ayo ping 4000 400 40 babat gelem beli maaf gak ngayep Masya Allah 4000 400 40 babat kakian nganyang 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 oleh beli nganyang oleh nah, biasa wong wadon doyan nganyang nganyang wis maca ping 100 ping 100 ya enteng tak abot ping 100 abot berarti ngasih nganyang abot ya wis seket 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 ya ending tak abot masih abot ya wis 10 10 10 wow. Solawat naria bayangkan sengit patang ewu patang atus patang puluh papat sampai tekang 10 baca solawat naria pi 10 masih abot sepisan bayar sepisan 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 masih abot masih abot masih abot mati be mati pingin syafaati Kanjeng Nabi maca selawat pada males la haula wala quwata illa sallallahu salamun ala taha rasulillah sallallahu salamun ala yasin tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujah bi ahli al-band ilai salimi umma min al-afat ilai salimi umma min al-afat wa min hami wa min ghumma bi ahli al-band Allah sallatullah
Sallu ala Nabi Muhammad. Terus ala Toha Rasulillah Salatullah. Ala Yasin, ala Yasin. Pak Bu sampean maca selawat si metu sing cangkem sampean apa? Woi. La ilaha illallah. Mau sampean maca selawat iya ta iya. Lah iya mau ku waktu sampean maca selawat sing metu sing cangkem sampean ku apa? Metune ki apa? Apa? Idu. Sanes idu sing metu saking cangkem sampean iku Bapak Ibu ketika sampean maca selawat dosa-dosane cangkem metu kabeh mung ora katon. Mau kala lagi sampean maca selawat tak delengaken dosane akeh sing pada nepluk plak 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 plak. Ya Allah, sallu ala Nabi Muhammad. Sebab punten ibu bapak kula sampean iki Masya Allah manusia sing arane cangkem iku jare Gusti Allah. Kula iki nyiptakna cangkem jare Gusti Allah nganggo ngaji Quran, kanggo maca selawat, kanggo zikir, kanggo donga, kanggo ngomong sing bagus, Pak. Bener ta bener? Tapi kita nek kadang-kadang sering keliru, diparingi cangkem kanggo ngrasani wong. Bener ta bener? Kula pengen takon, Bu, sampean masih boten ngrasani wong? Masih boten ngrasani wong? Masih? Masih saban dina ya bagus terusaken. Kapan sampean arep kapok Masya Allah? Kapan sampean arep tobat karo Gusti Masya Allah? Ibu bapak ingat kula sampean kabeh selalu dimonitor ning Gusti Allah, selalu ngintil kang namine malaikat sapa ge? Malaikat sapa ge? Sapa ge? Rokib Atid mungkar nakir maning. Rakib Atid ngintil sampai lunga pundi ngintil Rakib Atid nyatet sing bagus nyatet sing besak. Ibu berbuat bagus dicatat malaikat, ibu berbuat maksiat dicatat di malaikat. Subhanallah. Makanya insya Allah mugi-mugi kulo sampai pada tadi wong kang soleh soleh HKP. Amin ya Allah ya Rabbal. Ujung papat ki kulo mangkat singgung lagi jam siji ki setengah siji mangkat deh. Iya, ngetem ning kono ku polsek kroyak mrene sekedap ya mrene seketik apa kono. Pas pengkolan dalane blenak mobil kula ceper. Ora mau mobil kula ora bisa jalan. Tok taro ning kaning warung. Ku kon jemput mobil sing anu dhuwur. Iya. Hui. Jam 4 terus ta. Asar. Terus ora apa-apa ora sembayang gak ya? Wah, ndasmu ora sembayang ora apa-apa. Mete dat main dalat maning. Bapak, kira kena ki. Iki ulan apa mau kah? Sabannya. Iki ulan sabannya wis tanggal pinten sabane? Sabane wis tanggal pinten? Embu. Sabane tanggal embu. Puasa ning Ramadan insyaallah kurang luwih 8 dina maning ya. Antara 8 dina seminggu lah. Nggih ta nggih? Mugi-mugi Masya Allah ibu bapak nyuwun karo Gusti Allah diparingi sehat wal afiat. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Bu, Pak, punten kula sampean badhe mlebet Ramadan. Seneng ta boten iki badhe mlebet Ramadan? Pak, seneng boten arep Ramadan, Pak? Bener seneng. Awan-awan Ramadan ora bisa mudut. Bagen. Alhamdulillah. Bapak-bapak seneng arep tekan Ramadan. Bu, seneng. Jam 2, jam 3 bengi ngulek sambel. Biasanya turu lali tangi bagen entes isa beli langsung balik traweh bagen seneng alhamdulillah senenge sampean Pak Ibu ternyata luar biasa diregani ning Gusti. Man fariha bi dukhuli Ramadan haramallahu jasadahu 'alan niran. Siapa wong kang seneng badhe ketekaan Ramadan Allah haramkan jasadnya disentuh api neraka jahanam. Alhamdulillah. Senengi sampean arep ketekaan Ramadan Allah haramkan jasadnya disentuh api neraka jahanam. Pripun lamun sampean seneng iya teka Ramadan puasa iya tadarus Quran iya tarawih iya insyaallah sampean bakal panen ganjaran besok insyaallah. Amin. Makanya ibu bapak punten lamun sampean ora duwe sawah aja cilik ati ya Pak ya Bu
Bu, sampean pada duit sawah beli. Beli duit. Duit sawah beli. Aja bobat. Lah kok sawah sepetak-sepetak deke siapa? Hei. Sawah sepetak deke siapa? Nah deke kita padahal berarti sampean duit sawah. Amin. Ya Bu ya, lumayan bagian duit sawah sepetak kaya Bu ya. Alhamdulillah, tolong dijaga ya Bu ya. Boket anak alang-alang ya dibabat alang-alange. Sing bersih, sebab dalam Islam an-nadhafatu minal iman. Kebersihan iku sebagian daripada iman. Hei, ya. Hei. Sing duit sawah. Lah ya kan dalam Quran kan bahasane bakal wong lanang iku ibaratnya pacul, Pak. Pak. Hei, kita wong lanang iki pacul. Wong wadon ibaratnya sawah. Lamun kita macul-macul sawahe dhewek anteng. Bener ta bener? Lah iya ana wong lanang duwe pacul. Eh sing dipacul sawahe wong. Wah, ya ngamuk sing duwe sawahe. Iya ta ya. Mangkane aja sampe paculnya macul sawahe wong. Monggo para pacul. Kulo sampean bareng-bareng macul sawahe dhewek-dhewek. Ngita nggih. Insyaallah alhamdulillahirabbil alamin. Ibu bapak kang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah Ramadan sebentar lagi kita senang menyambut datangnya Ramadan. Allah hargai kita. Allah haramkan jasad kita disentuh api neraka jahanam. Alhamdulillah. Awas kok besok traweh. Hui, puasa traweh ya. Sebab menu saki Masya Allah Pak Bu, ning Ramadan besok menu saku ana papat macam menu saki. Herona ki, ana pirang je? Anak papat macam menusa. Kok besok ni Ramadan? Pertama, anak menusa awane puasa. Awane puasa. Bengi ora traweh. Anak beli. Anak awan puasa, tapi bengi beli traweh. Mending, mending. Loh kenapa mending? Masih gelem puasa. Alhamdulillah. Sing keloro kualikane ora puasa melu traweh. Anak ya, anak ya. Ayo anak tak beli. Awan-awan mutut bagaimana ning sawah kamu buah-buah-buah awan mutut tapi bengi traweh sarungan kokoan kopiahan Allahu Akbar iya dengan traweh wong mending mending bagian keliru ya mending mendingnya kena apa masih gelem traweh gulungan sini nomor telu anak maning ora puasa sebulan ini ora puasa-puasa aja traweh ora traweh traweh aja raya meluan. Eh anak beli wong ini. Anak beli wong ini. Sebulan puasa. Ya sedina ta puasa ora. Traweh sebulan. Ya traweh sewengita beli. Puasa ora. Traweh ora. Raya meluan. Sarung anyar. Koko anyar. Kopiah anyar. Ceplek anyar. Sajadah anyar, mukena anyaran. Padahal puasa ora, traweh ora. Lemen ana si mengkono ning kene, rai gedeg guna. Buru rai gedeg. Langkah isine, ya ta ya. Masya Allah, wis mengkono apa pak? Kayak wong ora duwe dosa. Apa ngomongnya? Mari kita sambut hari kemenangan. Lu menang si ngendi? Puasa beli traweh beli je menang, masya Allah. Ayo kita nggih. Sing menangi ku uang sing melu berjuang. Puasa ku perjuangan bo, bo, bo. Puasa ku perjuangan. Sampian mangkat ning pasar, awan-awan ki lagi puasa, kerongkongan garing, masya Allah garing ringking. Pengen nginum beli wani, nyung lagi puasa je. Buka kulkas, cess Allah adem pisan. Ning jero kulkas ana es kelapa, masya Allah, demenakannya buya. Wani beli sampe nginum. Ayo wani beli. Ora wani, engko nonggoni maghrib. Bener tak bener? Iman sih ngomong. Aja dinung, engko bakal pengen nginum. Engko nonggoni tes maghrib. Nonggoni maghrib. Bener tak bener? Ning meja, masya Allah, panganan pirang-pirang. Nikmat-nikmat ki panganan. Wani sampean mangan, Pak Bu. Ayo wani beli. Orang wani iman sih ngomong aja dipangan engko mangane nonggoni maghrib bener bu bu bu
ki laki sampean ki wong lanang laki sampean bener ta bener hubungan suami istri ning waktu ni awan Ramadan oli ta ora bloli awas hati-hati ya aja marak-marak setrum beli kena ya engko entes maghrib woi terus maghrib atau terawih terus maghrib atau terawih terus terawih legaan diong terus maghrib tong nong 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 kan gagian nikah wis maghrib masya Allah terus terawih lega lega enak iman itu bicara ya bu ya makanya ketika sampean sakit puasa sakit terawih datang yang namanya hari raya Idul Fitri itu adalah hari kemenangan bagi ki ora puasa ora terawih mari kita sambut hari kemenangan merang sing ngendi dul kamit ngitangi izin tak ora ku wong sing mengkonon izin tak ora ku wong sing mengkonon kadang-kadang oh langka izine rai gede bener lah kayak isinya wong mengkonon makanya iman sing kuduk ngomong makanya ibu bapak mugi-mugi iman Islam sampean selalu dijaga ning Gusti Allah amin ya Allah ya Rabbal maka sampean zikir punten Pak Bu sing akeh zikir maca kalimat apa La ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammad Ah, iki sing sering-sering tulungnya Pak Buya baca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Baca sing akeh insyaallah besok ning akhir hayat sampean kalimat yang terakhir yang keluar dari lisan kita adalah kalimat la ilaha ill man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Siapa wong kang akhir ucapan yang ngucap kalimat la ilaha illallah bakal manjing swargane Gusti. Alhamdulillah. Kula pengen takon maca la ilaha illallah gampang ta angel? Gampang tak angel. Oh, semono gampangnya pada bisa kafe ya. Baca ya bu ya, ya bu ya. Hei bu ya, bu ya. Baca. La ilaha illallah. Terserah arbi lagu-lagu mangga. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mangga. Arbi lagu-lagu mangga. Oh, pokoknya lagunya apa pak sih penting kalimatnya la ilaha illallah. Ana sih la ilaha illallah. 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 Mangga. Ya, diwaca la ilaha illallah ya. Ya, alhamdulillah. Golongan sing nomor 4 iki mugi-mugi golongane kulo sampeyan amin. Sing kepapat iku sinten? Menusa kang waktu Ramadan awane puasa bengine traweh. Punten ning Masjid Jami Nurul Huda trawehe pinten? Trawehe pinten bakal traweh? Hah? 23. Bagus. Sing 11 kan ana sing trawehe 11 ya. 11 bagus. Kita maju 11 bae gak aja pegel nyong wis tua, jiba ketelulikur ge payah, tengkule koyo oblak. Ya wis, 11. Bagus. Amin. Aja blenak kita sih masa ya di trawe 11 ya kan trawe 8 rakaat bari witire teluk monggo aku kurang abdol kita macam pengen 23 baik mangga luwi akeh berarti luwi ba bagus diji kita mau enggak aja mong 8 mong 23 kita macam mong trawe beli papa bisa aja pada tukaran iya ta ya aja pada tukaran sebab apa ibu bapak masing-masing manusia iku kemampuannya beda-beda kita nggih cuman kula pesening poro imam sini kene iki tulung bakal traweh aja ngebut-ngebut mam biasanya 23 ku ngebut kuno Allah wakil enak apa nih ndak semua enak-enak lah sing nom-nom sih enak lah sing tua-tua melas nih ibu, pak punten, anak nyai, aki-aki bakawis lagi sujud, masya Allah artangi maning kadang-kadang gerayangin tembok dingin, masya Allah
Nguliti tembok lo sampean bocah nom ya enak kok. Assalamualaikum, assalamualaikum. Alah, Allahu Akbar. Sing nom ya enak, makane ki punten imam iku lamun ibarat bis ku supir. Iya ta ya. Imam iku ibarat so supir pir punten aja mentang-mentang siraki nom delengen penumpange, delengen lho si numpak tua-tua kabeh. Tolong pir aja ngebut ya pir ya. Maklum arane ge wong tua. Ari wong tua iku kadang-kadang digawe ngebut titik, asmane kumat, ngak-ngik. Iya ta. Iya ta ya. Eh iya ta iya. Lah iya ana sing jantung, ya Allah pir, modar akhire. Ngiten nggih. Nah, makanya supir yang bijak delengan, oh iya, penumpangnya tua-tua kabeh, wis alon-alon bae gak ah, ngerti nggih. Lah iya, kita nih supir delengan penumpangnya, wah nom kabeh, ngebut lah ke masalah, yang nom kabeh je, ngerti nggih. Nah iya, makanya imam delengan makmum, yo, wah anak sing nom, anak sing tua, ya wis sing sedang-sedang bae ya. Waratilil Qur'ana tartila, bacalah Al-Qur'an itu dengan tartil, kegelisennya aja, kesuwennya aja, kegelisennya aja, kesuwennya pada bae, suwe bisa. Bismillahirrahmanirrahim, oh ditinggal nih jamaah. Imam geblek. Padahal Fatihah bagus loh bu, bener. Sampai kadang-kadang sering durhaka karo imam, masya Allah, imam sembahyangnya bagus, Fatihah bagus, kan anak wong imam Fatihah bagus ya. Mung karena kesuwen bae, ning ati ora terima, imam geblek sekiki blar pentraweh ning ngene maning. Masya Allah, ya anak beli wongnya sih mongkar. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alameen Ar-Rahman Ar-Rahim Malik Yawm الدين Iyaka na'budu wa Iyaka nasta'in Ihdina الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ياسين بيونغ تشو تراويح ياسين ايه بلي بلي apa الله اكبر لا ايه maaf pak bu oli beli maca Quran ndase basi ni waca ha iya waktu ngimami ka imam ki sing diwaca Qurane ndase bae Alif Lam Mim Allahu Akbar Oli tabloli Oli cari siapa? Loh Oli Pak Oli boleh tidak ada yang melarang silahkan ya Kapaha ya Ain Sad Allahu Akbar Oli cuma secara etika ngaji Quran salah langkah etikae langkah tata keramae bu ui, bu ndak sebae langkah buntute enak ta ora ui enak ta ora ndak sebae langkah buntute enak ta ora ya ora enak ui ya ya minimal anak ndak sebae buntut titik lah ngita nge Alif Lam Mim Dhalikal kitabu la rayba fi Hudan lil muttaqin Allahu Akbar Enak ya Ya Makanya kok imam sing siapa bakal imam yang mengat payin buntut titik lah Alhamdulillah Jadi trawehku aja kegelisen aja kesuwen Paham tak paham Paham tak paham Ya awas ya traweh ya Traweh. Bu, traweh. Traweh. Allah, traweh. Terus sengit mulai siji Ramadan sampai akhir Ramadan. Amin. Iki kita wong Islam traweh ning masjid Masya Allah seminggu rame. Kula yakin ini masjid Jami Nurul Huda bakal pertama Ramadan lubar-laber. Wis lubar-laber pisan. Bener-bener. Seminggu meranane. Wah, wis maju maning bener-bener Masya Allah ajak yang konon ya siapa orang yang ingin mendapatkan Lailatul Qadar mulai awal Ramadan sampai terakhir Ramadan ibadah karo Gusti Allah bener Insya Allah dipastikan angsa Lailatul Qadar amin ya Allah ya Rabbal mugi-mugi tahun ini Insya Allah pada angsa Lailatul Qadar amin
Diniati ya. Ya. Hei, diniati. Kula niat pengen angsal Lailatul Qadar Ramadan tahun kin, mulai engko siji Ramadan sampai akhir Ramadan kita harapan ibadah karo Gusti Allah. Insyaallah kita dipastikan akan mendapatkan Lailatul Qadar. Amin ya Allah ya Rabbal. Mugi-mugi insyaallah Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita sehat wal afiah, memberikan kepada kita umur yang panjang sehingga tahun ini kita bisa ketemu dan berjumpa dengan bulan suci Ramadan, bulan kula sampeyan kabeh umat Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi segala amal ibadah kula sampeyan diterima dumateng Allah Subhanahu wa taala. Termasuk ya kan mau para bapak, para ibu kang sampun menyumbang anak yatim, mudah-mudahan ikhlas lillahi taala diterima ibadahnya oleh Allah. Amin. Mugi-mugi rezeki ini tambah akeh. Amin ya Allah ya Rabbal. Kang durung menyumbang ya tahun ini insya Allah tahun arep boket ya ana rezeki. Alhamdulillah. Ya Rabbi bil Mustafa balik makan sidana wafir lana mamadhan ya wasi'al karami ya Rabb. سيدنا وانفر لنا ما مضى يا واسع الكرم هو الحبيب الذي لكل هون من الأهوال مجتحم يا رب مصطفى بلغ مقاصدنا وانفر كرمي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كل حين يا رب مصطفى بلغ كرمي يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين يا رب مصطفى بلغ مقاصدنا وانفر Alhamdulillah. Kidongane sinten kidongane panitia? Langsung mawon dongane kula dah. MC MC di MC MC. MC Jumadi MC aduh. Dongane siapa dongane? Langsung mawon dongane. Ayo monggo dongane ayo dongane. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka bihaqqil fatihati al-mu'allamati was-sami'il mathani an taftahal lana bikul khair wa an tafaddal 'alaina bikul khair wa an taj'alna min ahli al-khair wa an tu'amilna mu'amalatakan li ahli al-khair wa an tafaddalna fi adyani nafusina wa auladina wa ahlina wa ashabina wa hababina min kulli mihnatin wa bu'sin wa fitnatin wa dhayr innaka waliyyu kulli khair mu'tiku li hal ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas ألوك زيادة في الدين وبركة في العمر وصحة في الجسد وسعادة في رزق وتبدل قبل الموت وشهادة عند الموت ومغفرة بعد الموت وعفوا إن الحساب أمانة من العقاب ونصيب من الجنة ورزقنا النظر لوجهك برحمتك يا أرحم الراحمين أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم إنا فحم النبيين وحفظ المرسلين والحام الملائكة المقربين يا رب يا كريم يا رب يا رحيم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك النار يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. اللهم اهدنا في من هديت وعافنا في من عافيت وتولنا في من توليت وبارك لنا فيما أعطيت وكنا برحمتك شر ما قضيت. اللهم اغفر أمة سيدنا محمد اللهم اجبر أمة سيدنا محمد اللهم استر أمة سيدنا محمد اللهم أصلح أمة سيدنا محمد اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد ووالدينا والحاضرين والده ولجميع المسلمين من خيار أمة محمد. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعل المتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بالقبول. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ar-Rahman Ar-Rahim Maliki Yawmiddin Ya Rabbana Iyyaka Nasta'in Shiratal Mustaqim Shiratal Ladzina An'amta 'Alaihim Ghairil Maghdubi 'Alaihim Waladdallin Amin Matur kesuwun billahi taufiq wal hidayah wal 'afwu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.